Iki yo jenenge klangenan ya wong ayu. Lumampah beksan pakurmatan dumateng para-para sepuh. Catur hanggo beksa taspan Ibu Semi, Adayu Rindi, Adayu Jemiatun, Adayu Titik ya sayang. Monggo dhumateng ngrasanipun para tamu sinedahan ingkang wis kepareng nampi sampur pakurmatan tinata menjadipun Orkom Mas Waloyo pinangka sang pramuladi ya sang pramu beksa keparenga tumuli daya-daya nilaraken palengganipun sawetawis anjangkepi lumampahing beksan wilangan angka kalih. Monggo setunggal malih dereng jangkep ngambalatur ingkang nderekaken lumampah beksan angka kalih. Monggo satata ing gati siwaga ing diri sampure wong ayu jongkong sikeri. Jangkep berngadang
Jole sing dijaluki sampah. Seragammu Lho, saya nambahi rambut dasar ayu lencer kuning ora mung hatiku dadi kuming semua sedidik aku wis trimo. Dadi walik sik. Ketek ogleng. Kepiye wong ayu? Sipit dhewe mripat sipit ora sarung malah tambah sipit Tobat gemai ping sun mirungi Raden nggih sembah nuwun pangapunten saderengipun miskomunikasi. Kalau wau kula tak nyuwun pirsa kalih Mas Waloyo. Jebul sing dikersake iki sampah. Oh, lah Mbak Rindi kare sapah. Serampat kok jebul sampah. Karena sampah wong ayu. Dieling-eling ya ning wilayah wonten ing Lembu. Gebang kene kormenane sepuh kuwi beda-beda. Ya sepurane pangapunten Kakung, mbok beli mangke saged dilajeng malih. Nggih. Purna beksan wilangan angka kalih nuli warata rawuhipun para tamu setunggal pokok setunggal. Ingkang remen wonten ing budaya Cahyo ugi mangke mbok bilih kepareng mangke nderek ngregengaken swasana kalih dana swanten masipun kagem selingan-selingan namung dederek murih regengsa kayengipun. Beksan wilangan angka 3 Sinubagyo Bandung katampen Malang kekek lah iki cetha. Kirdi Bandung Malang kekek. Bunder. Oke bunder. Tasih kepareng lajengaken lumampahing beksan wilangan angka 3. Nampi rawuhipun para tamu setunggal boko setunggal. Wis tinata monggo sang pramuladi yen Oroko Mas Waloyo. Kinasuli mengko gati Bapak Sukir sak keluarga. Monggo ya wong manis wong ayu padha enggal jara ngadeg. Satoto ing gati ya manis.
ngambali atur monggo dumateng sesepuh Binici wis kepareng binaru kadang-kadang Basuki Rahayu katon mangunggung ing antariksa babar gending Bandung berkah pangestu Pak Mandule monggo mangke pareng gayengaken dereng gayengaken wah sedang umbono keminanggih pripun kabare sehat nggih amin Cangkep yo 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 Bandung lak Surabaya atine bingung ditinggal lunga sakno sayurna karo kancane nyeramo ramara Pandu putra prajurit naoto Pandhawa pupus gedange raja biasane bagus tur sugih kaya ngono ya ayu heeh Mas lembene ya gunes gunes nenek sak sulai yo jangkari mas cinggosa pomo sukat grinting lak koloncana kudu eling nek jaman semono eling yo ayu eling Mas Eh. manis tejo tirta sendok para ukir-ukiran Jolalilo ayam tentram enggele jroning suka tuiling laras padha abang biru ana ijone jambak kanggo ya Resana sing duwe lho pamaning is saya sesek katampen malang keke kadang manis Basuki Rahayu ya yo ilesan ora walang keke mintrane tembok oh ning pari aja nyek karo wong wedok nek tinggal lunga setengah mati oh ya ya
jawil bibine ki wong sing dijawil kok ora rumangsa iwak terima segera tak teriti nyendel kucing mangko bengi aku arep mara ngono wong ayu lawang buri ora aja mbok kancing tak rewang ilak duduk sumur mbok menawa akeh sumbere tak tresnani totoane umur mbok menawa dadi jodone Panawanti mega manduk oh sisike lho Eko nyawang ora tega nundung yo becikane caritane dek dina Senin mlaku-mlaku menyang kutha Sragen weruh cewek kok mlakune ijen bareng tak cedhaki jebul kanca sinden oh Satrio ilisan Enjing ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan binerkahan